Kembang kopi kali nopo? Nggih, monggo mriki joget kali kula nggih. Nggih ya. Ah, tak susul pokoke mari iki. Monggo Bu tangane digoyang-goyang. Terima kasih. Digoyang kembali.
bojo sing iman topat kapok lombok kadang lurus kadang mengkok dengan topat kapok aku pengen oleh deno wes tahunan aku oleh dadi preman pengen topat tenan ben oleh bojo